apa yuk? Panadol yuk. Wingi wis adol wedhus. Apa ya nek duitnya sih kurang. Arep adol apa maneh sih? Pantuku. Pantuku apa? Gewang Panadol yuk. Mereka anggar tuku ki sing genah. Pantuku apa Panadol? Iya yuk. Nyong pantuku Panadol. Rasane ki wong nyong pantuku yuk, pantuku. Lah ya pantuku apa? Nyong bingung temen Rika. Panadol yuk, Panadol. Astagfirullah, ya Allah, nabang ko kena kawit kusna iki. Panadol. Lah iya, pantuku ya pantuku, Panadol ya Panadol. Aja kesuwen apa? Ki nyong dagangan pirang-pirang. Sing arep tuku ya kae sage antri, kesuwen nyuweni Rika. Jajal Rika sing genah Panadol apa? Sing genah jajal. Panadolan. Astagfirullahaladzim. Pak. Ya, Pak. Apa sih? Anak wong arep tuku, tapi jen kayane asing padu. Jadi nyong jajal kaya Rika dilayani Rika ngenala. Nyong pusing. Reka tuh apa mengene yuk? Panadol, tapi kayak bakule, jaluk ribut, nyong pengarep tuku, nang kene digawe ribut nang bakule, ya nyong kayak malah dadi bingung. Ya Panadol apa? Panadol anak. Udah tembak? Panadol anak. Sembarangan ki wong ya. Ujar-ujare. Wong ki sing padha duwe anak kowe kepengin manak, sing duwe anak dodol ku priwe sih Rika? Kisine kepriwe iki? Abe, rek abise. Bener. Lah iya Rika kok iki ngomong arep Panadol. Rika ke gawe padu nang kene yuk. Nyong ke bener, nyong pantuku yuk nang kene para gawe ribut ora yuk. Iya pantuku apa? Anu bae lapor Nyong nang. pantuku. Lapor Nyong sih salah apa nyong? Nyong salah apa? jere Panadol anak. Iya Panadol anak, kan sih kepriwe nyong salah apa? Kalau pengertian maju. Kan juga hukum ke wong nang hukum. Hukum kepriwe pantuku, nyong pantuku. Lah ya pantuku jere Panadol. Panadol anak iki. Lah kok. Ya yo ora elok, aduh di anak kan wis mosa. Kita ngomongin jajah, jadi makayune kita kangen yang ngomong ya. Anake nyong kan gimbriang ya. Iya mari ngeneken butuh Panadol anak. Ya kowe kok iya. Wah, jerak gedol. Ya anak makan gedol ya kan tembok kaya kowe. Sok amane gawe pengen dia anak gimbriang. Ya Allah, butuh Panadol mangke kaya gini. Lah ya sing bener Rika jededoli. Bocah gimriang donge terumat malah kane dedol. Panadol anak orang dah. Lah lu sini ki ngomong Priwe? Ya, rumah mati saja. Nyong anaknya gimbriang ya. Nyong arepan tuku obat Panadol anak yuk. Oh, pantuku obat Panadol